Senengane gendrone iki. Kok gendrone pripun ta? Iki Anggi namanya. Anggi Anggi orang-orang. Ora melu enggak. Dewe melu momong. Duwe anak segede kingkong. Rante ini orang duwe pokok. Maka oke. Kebiasan. Foto ku isek cilik. Biar saya ini wes enak. Nek manu masak. Kok wes enak apa tuh? Nek olah-olah ku pinter. Bumbunnya apa-apa ku enak. Lah gue ini ngomongnya. Foto ku isek cilik. Saya ini wes enak. Ika ya. Yo, iki Mbak Anggi iki gawane dalange Serpeng. Oh. Sinten nek dalange Serpeng? Sapa Serpeng dalang sapa? Mangga krami gawane dalange Serpeng. Nggih sindene Serpeng. Nah ngono lho sindene aja gawane sinden kok padake rangsel gawane. Cangkingan. Cangkingan nganti kok jare. Gegarane pip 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 pip. Lupa pisang. Kena pisang. Kok pisang lho? Pisang. Thank you.
aku wae. Ya wis, ya wis, ya wis. Aja. Lah aja tarak di dene wedimu mung karo kaya ngene. Rika keprebet sih. Coba aku tanjile. Aduh. Apa sih? Pane. Kenapa juga? Kado banget. Ya, iki kena, iki kena, iki. Aja demek iki lah. Lah ngapa? Demek liane bayang. Oh lah, lah ngono ta. Iya. Kula nuwun, Mbak Jange. Anu, Mas Dah. Kula nuwun. Mas Dah, Mbak Disuwir. Pripun kabare Mbah Waloyo? Apik-apik baik lah. Wah iya. Ya. Aku nek muni baik nganti ngeden. Nganti nyemprot ya. Ya kayak kayak kaya kia. Wah. Nah aku nan sewu bahasane rada beda ora apa-apa sing penting yai kene paham. Rekoso e Pak ne. Aku ndadak tuku bakso nek ono ki ndadak padu karo sing dodol lho. Lah ngopo? Aditku 20 kok tumbas bakso man samangkok 20 nggih bareng entek iki bakule muni tanduk Pak nggih. Terus bareng bayar kok pinten Pak 40 lho. Aku meng 20 lho mau tuku 20. Lah sampean tanduk. Lah sing aku tanduk kowe kok aku ya ngono kok. Itu ya cuk bayar numpak. Ne ora kok sembrono ngono. Aku nek ora tawani tanduk ya ora tanduk. Lah sing nawani bakule kok tanduk Pak. Nggih aku. Eh lah wong bakule iki ya dijual lho ora gratis lho. Lah ya ning sing nari tanduk iki bakule lho tanduk Pak. Nggih aku ya ngono adikku 20 ya bayar 20 kok kon 40. Lah sing aku tanduk kowe kok aku ya ngono. Ya ora apa. Terus nganti gelut ki mau. Hah, wis tenan tekan kene mau. Wah, kono ana jambu kene. Wah. Pake banget ya. Sisih dalan kono kae mau ta? Ah, nek gone dhewe beda. Bedane pripun? Ya mlebu kene iki ambune kaya kutho lho, brambang goreng. Tempe goreng. Ayo. Mlebune ngono kidul blengno dhisik dhewe letrong. Ayo ora ngalami dhewe-dhewe. Alami dhewe-dhewe. Biayine ya beda. Piyayi kene ya resik-resik. Piyayine halus-halus. Saka Gunung Kidul kan kok ireng banget aku iki. Wah, wis gawene nang ngalas pokoke iki wis ngene iki. Ning aja nyepeleke wong tani. Wong tani karo pegawe iki ana bedane. Oh, bedane pripun? Petani iki nek panen jambu, panen kacang, panen telo ana pegawe lewat nawani, "Monggo Pak badhe nggodhog telo, nggodhog kacang." Heeh. Nek pegawe lewat bar gajian sengoro nawani, "Nggo tumbas bakso ora enak kok percaya aku." Arang ngono, arang. Bedane Gunung Kidul karo kene ya akeh, Pak ne. Apa bedane? Cagake iki tukul pisang. Pisang. Ayo yo pisang. Aneh to? Nah ya kuwi pancen kowe ki rada ora patek dong. Kae tarup nggone piyayi sing kagungan kersa. Sing kagungan kersa sapa kowe kudu ngerti. Asmane sapa mau? Bapak Darsito. Pak Darsito. Ya. Tapi berdomisili di Jakarta. Jakarta. Di Jakarta. Lurah. Lurah. Ning Jakarta ki lurah terus pindah ning kene arep majuke kampung kene to desa kene. Nggih. Iki ngresmekke daleme sing lagi ditempati. Nggih. Daleme apike kaya ngono. Wah, ngono aku kuwi potongane ya ngono kuwi ning potongane Spanyol. Spanyol kaya bentuk luar negeri ngono kan apane? Spanyol kuwi kayune separo nyolong nggon aku. Tak ngono nek terus omah klasik luar. Ngene iki aja diumumke, akeh aparat engko dicekel lho sampean. Ya ora iki guyone. Ngene Pak Dar sinten Pak Darsito. Pak Darsito. Pak Darsito. Niku ngono Pak. Nun sewu daleme niku terus dijembarke ngarepe di naik kolam telu. Eh lagi niki dalan rame lho. Lho, kono lho. Oh, sing kono. Kolam telu sing siji 3 meter jerone 2 meter terus sing ana banyune siji. Lho kok beda-beda? Iki sing nggo SMP, nggo SMA, iki nggo SD. Oh. Terus sing ana banyune iki dinggo TK sing urung iso renang lho ngono doran banyune. Eh lah terus. Dadi disampe-sampe kuwi. Gur ngleset-ngleset. Terus pinggiran niku Pak, nun sewu di naik kuliner. Pinggiran kolam meja. Jadi buka kuliner. Memang rencananya mau buka kafe ibu tuh. Jadi tuh bu ya. Terus mburi kuliner meja makan kuwi kabeh toilet siji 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 siji. Lho lah pripun tuh? Lho kok nek bar mangan bar terus ning toilet satu satu. Oh dadi langsung nang. Kados nggen kula niku Pak. Per toilet, per kamar mandi, kulo pasangi CCTV. Mbak, bahaya toh, kau nek sing neng toilet siram. Lho, ngawekane nek ana sing nyolong sabun. Ana upamane dilalek sinden-sideni do mampir nang ngene nggonamu. Terus mlebu ning toilet, ning kamar mandi. Iya. Oh, CCTV-ne tak gedhekke.
Lho ora elek to. Ning nek wiyaga-wiyaga iki CCTV-ne tak pateni. Jahat. Lah sengara sabunan kok iki tenan. Ora apa-apa. Nderek ndedonga acaranipun menapa menika Mas. Nah niki tasyakuran pernikahan niki ngira sing pantes peresmian dalem Bapak Tarsito. Nderek ndedonga mugi-mugi dalemipun kukuh bakuh sentosa ingkang lenggah menika pinaringan ayam-ayam toto titi tentrem ngalir segenipun. Lonjenge besok pagi sisih kono kae ning superpat sepeda motor. Sampe arep dandake ora? Wah, aku wis tau dadi bengkel genah kewirangan ngono kok. Lah ya beda no kene karo gonamu. Kewirangan piye? Ya bengkel. Apa ora bener le bengkel? Bengkel anyaran lho Mas Da. Nggih. Tak tulisi turun mesin naik mesin 60 ribu rupiah. Wah, wow. Murah banget. Murah. Sore kene wong nuntun RX karo anake. Pak Ulaya buka bengkel. Nggih, Pak. Niki nek medhun mesin terus munggah dadi pinten? 20.000, Pak. Kok murah? Bengkel anyar. Terus jam 8 esuk tak duke, cet. Jam 12 esuk tak pasang. Lah kok baute iki turah 18. Kok bisa lho? Ning yo urip. Urip. Motor siji iki suarane. Oh, kurang kenceng lho. Suarane malah 18. Angger tak gas kok iso ngono iki piye ceritane, Mbak? Ya mbuh terus jam 4 ke sing duwe teko karo anake pun dadi Pak Ulaya jos. Bayar kontan dhewe ngeslah. Lho kok suarane ngaten malah gayeng aku yo. Malah gayeng. Dadi sengeni no. Anake kon bonceng nang mburi setator leboke profnaleng culke koplinge mlakune mundur. Lah kok wong ini kok pripun iki? Bengkel ora isih, Pak, rasa rame. Setange tak wali. Oh, tadi kewali setange to, Mbak. Iya, iya. Iya, guyon mawon. Ya paling enggak itu sekolah dulu, sekolah montir ngono nek arep buka bengkel iki ora terus nganggo cara ngono kuwi mau ngarep entuk duit tok ora gelem usaha. Jenenge corona iki kepepet apa-apa tak sangkul menisok. Tenan. Oh, ayo. Nggih berkahe mawon Bapak Ibu arep ora tau tepung, ora tau srawung. Nggih. Ning tengu donga saka kadohan corona niku kula malah entuk berkah. Apa sampean dodol apa? Lah maune ming dol cemplon, dol rokok, pengestune iso adol Banjar Pekarangan. Kuwi jenenge bangkrut kuwi lek. Dol ning omahe tak tuku-tuku nang kutho. Iya. Nggih nderek donga mugi-mugi sehat mojo temanten sarimbit ingkang mbekan lumebet madyaning beberan ageng. Mangke bagya mulya dados keluarga iki saestu sakinah mawaddah warahmah. Enggal pinaringan putra ingkang saleh lan salehah. Berarti terus duwe putu. Aja matur duwe momongan kleru. Napa? Soale nek lho kleru. Kleru kok momong kok ora entuk momongan iki. Lah nek muga-muga pinaringan momongan lah mbah kuning omah saiki wis dadi momongan lho. Sembrono. Nggih, menika para rawuh, para pamirsa. Sing mirsani akeh banget. Wah, menika antusias tresna budaya nggih ngaten menika. Panglipur penggalih lumantar inggit wacucal ingkang cariyos talampanipun lairipun Wisanggeni. Nggih. Kae sing mirsani bocah-bocah kok cilik amu biyen ngono kae. Lah ya ngono kae aku. Penekan ngono kae to. Neng biyen iki ora disangoni nek kae wis bardo jajan kae ya. Oh, biyen sampean ora dikek dhuwit. Dan kepenake pala neng kono orang kaling-kalingan nih ya aja ngantuk ya leh mungkin ndak do kasar dewe-dewe kayak aja pipis neng dhuwur ya ya orang oh sing mersane akeh banget ya lah ya nyat wayangan sih nek ora wayangan ya ora nek wong mersani coba nek ora wayangan bayi-bayi ku kon ngadeg nek ngene iki ya ning ngene iki ora gelem ora kersa donga pamuji rumentah tumtuke maning kang mengko gati yanipun Bapak sinten wae Pak Darsito menika mugi pinaringan yuswa panjang pinaringan amin. Sehat amin. Pinaringan rezeki lancar amin. Sukses usahanipun sukses selalu lan usahanipun kene iki cedhak BRI heh ngono cedhak BRI nek aku apa lho BRI ning kene iki lho iki lho iki lho iki lho iki logo-logo anu apa jenenge BRI melayani dengan setulus hati apal kok sampean apal men sabene BRI oh, nasabah tetap weh ngopo wong ngedruke kur kok meneh. Nek pegadaian ya menyelesaikan masalah tanpa masalah. Kok apal men ta Pak nih? Aku kudu ngapalke tulisan ngono kuwi. Iki ki sing ora kok gadheke gur layah karo muntu. Hah? Sing ora kok gadheke ki mung layah karo muntu. Mbah Waluyo ciduke dikredit ta.
Oh kok tidur wong kolor aku ke kredit kok lemah. Nggih. Ngopo lho ya? Caos panglipur mbok beli wonten pamundutan mbok Mas Jam. Mas Jam. Iki yo iki mbok Lia. Oh, nggih, Mbak Lia. Mbak Lia. Mbak Lia yang mana nih? Itu yang yo sono yang cerak di Wiro BRI kae. Oh, nggih. Maksudnya nek cerak BRI iki yo ngopo? Nasabah. Nggih, nek cerak BRI kuwi. Nah, aku ora nasabah nang sebah. Ya. Onten mamu dengar dereng. Wonten loro asmara. Saking Pak Lurah Bejo Parmin kalian ibu saking Kuripan Kidul Kesugihan Cilacap nyuwun loro asmara jauh-jauh dari Cilacap ke Klirong. Niki sing jane sing disuwun minangkani Dik Megane gandeng dalu niki niku. Tenggriya. Oh. Tenggriya mboten derek. Mboten derek mergo sesuk lomba, persiapan lomba. Bojo kula nujane ya lomba sesuk. Ini mau 17-an kula ya latihan mempeng lho iki. Wah, tenan kok. Diomongke bola-bali kok. Yen kula nek bal-balan wong wedok. Heeh. Dok nganggo sarung terus nganggo daster komplit bal-balan mlayu. Wolem-wolemu kaya sapa ya kaya bojoku sing ning omahku. Bali ning ngarepmu munine gluk-gluk-gluk. kok iso, Mbak? Bali ora kena kok muni ki apa tah aku ngono. Barang aku nyedak nang lapangan ku wonge mlayu bluk. Oh kuwi to aku. Apa? Lah wis ditendang wae ngisor kok. Sepatune iki jeplak dadi nututi gluk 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 gluk. Ya betune prakan. Aku itu kepengen yang iki lho Pak ne, panjat pinang iki lho nek mung liyane kan wis lumrah umum. Ora sah ku kapok. Lho kok kapok pripun to? Panjat pinang aku nang ngisor kowe tekan dhuwur mlorot ngendelke unyeng-unyengku sak kemonge jeblok. Lah kok dene sing lara ki ra aku. Ndrasku malah cabokong sprene ra. Cabokong. Nggih, niku sak jeneng dipirangkani sik pun dhisik. Ya sing slendro sikek. Oh nggih, soal niku nggih wonten pamundutan sing jero mriku. Napa? Nggih, kadang kula niki anak kula sing temriki niki. Mesti anu, mesti CPN GNG. Mboten. Lah apa? Anu jenenge CLCL Sony. Nggih, kalih Gilang niku anak kula to mriki. Sinten mriki? Lho, karo Kak patutan wis sinten? Mboten patutan. Ah niku ti anak pitu ki mbarep kabeh kok. Bojo sing-sing. Lho, aku coba aku bojomu sing nomor piro? Ora tak nomer ya ana bojo kok dinomeri nganti kok. Bojomu kakek banget lho, Pakne. Ya ora. Wah, somo sapa? Tak etung papat tok. Ngawur ana genah 6 kok papat. Aku jane ki nek ora tekno butuh ngono aku mbok pek bojo ki yo mo. Lho aku kok aja tekne ketangkep ngono yo ora dadi bojo. Aku lek ijab nang Kak Ude. Kak UA. Kak UA. Kak Ude. Konangan berarti sampean iki, Mbak. Kegropyok ketukup. Kok garuk mati kaya brengos. Oh iki sampean ya nang salan ta. Ning ngopo kae tak ampiri kok dadi malah padu. Oh yo kuwi mau gara-gara wong wedok bojoku ki rak cemburune pol. Aku ki meng nyang-nyang. Rambut gondrong ngene iki. Lah iya. Lah iya. Gak arep cukur apa piye kami? Arep cukur sirku mono ning terangane tukang cukur iki licik. Lah kok licik? Lha kok piye to tulisane kok maca ora? Ya maca. Piye piye? Tukang cukur rambut ngisor asem. Lah nggih. Terus aku arep potong ki tulisane asem ki dibusak. Kek piye? Lah wacanen. Tukang cukur rambut ngisor asem. Terus nggon tulisane asem dibusak. Heeh, dadine gari tuk. Lah iya aku arep cukur. Waduh, kudu bali aku. Rasida. Lah iki aku ngono. Aku njot ngomong, "Heh, Le, rene tak mongi sing tukang cukur. Wacanen tulisamu iki, kuwi kurang ajar kowe cukur rambut." Lho, tukang cukur rambut ngisor asem lho, Pak. Lah ndi aseme aku? Kuwi tuh wacanen. Tukang cukur rambut ngisor asem. Aseme kebusak. Ya tembang yo, tembang yo. Ya apa sing dipin sing di sing dikersake anak lanang apa? Wonten GBS MIR. Apa kuwi? Gubuk Asmara. Yo gubuk Asmara. Kale wonten PDNKN. Apa kuwi? Pedang kuning kuning. Pedang kuning. Wonten CBNKN. Apa? Caping gunung. Lah yo kuwi wis. Kok aja disingkat-singkat ngono kuwi to? Eh jaman milenial yo melu-melu didik lah. Nyonge men merasa lebih maju kayak dia. Nggih. Nyonge mana ya kencot tapi barang wis mangan terus tuwuk monggo. Apa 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 apa? Tuwuk. Wis kenyang. Ora iso iki, ora iso iki.
sing bener to. Sampeyan takon karo Pak Daryanto, Pak, nek warek niku rak tuwuk nggih. Ya omongi kok ngeyel. Sampeyan mau ramuni kuwi ya. Ya. Nek luwe apa nek luwe? Kencot. Nek nyong ki aku. Nek Rika ki kowe. Rika ki kowe, aku nyong. Oh, rak ngono. Nyong arep sing sapa sing nyong ki aku. Terus kowe ki Rika. Rika. Rika arep kencot. Eh. Nek aku ki nyong. Lah iya, gek. Nek kowe Rika. Lah iya. Ah Rika arep madang. Telek, telek. Kowe ki diomong kok ngayal to. Piye to? Nek aku ki nyong. Lah iya, gek aku kuwi Rika. Lah iya. Rika arep bubuk. Ora, ngene to, tak tene penjelasan. Sik piye to ki? Nek basa ngapak, ki nyebut aku ki inyong. Lha nek nyebut kowe utawa sampean ki Rika. Dadi nek sampean arep nyebut Mbah Waloyo ki Rika ora kok nyong. Ah, ledak-ledek mau jare kono nyong kok aku ra Rika. Lho ora ngono sebutane nyebut kowe ah Rika Mbak Anggi, kowe Mbak Anggi. Oh. Rika Mbak Anggi. Dadi nek SDM rendah. Nek sampean? Hah? Sampean nyong. Oh, lah la, nyong dalang ya. Ganti ganti iki meng bangsa nyong karo Rika gelut iki. Wong iki nek ora ijo ya ora usah nganggo Rika karo nyong ah. Ya malah kepleset dadi ra karo karo. Iya. Nembang nembang yo. Nembang nembang. Apa sih? Apa sih? Aja menek-menek mbok ketiba. Mbok tiba. Tiba yo bene wong awak-awake dhewek. Mendunge kandel arep udan ning gane. Iya kuwi gitu. Aku ngapalke telung larik kuwi mampu. Kuwi tok. Lah mau sesoran ora turu ki mergo ngapalke kuwi to. Heeh, jambu. Jambet. Jambu jambet ki jambu. Nek basane ki lho jambu jambet. Jambu. Mlebu. Mlebet. Mlebet. Ora mlebu. Ora penak ngawur wae kowe. Lah ngopo kok ora penak? Lah duku wewe, lurae wewe neng kelurahan kok duku ora mlebu ki ora penak de mana. Saben. Bajakno gelem bawa. Hah? Suarane apik banget to. Aku saploe mau tuku jambu nang kono iki, jambu iki padha karo ndongake temanten. Nek jambu kita gese jambu. Jambu iki temanten putri sak jam-jame iso diundang ibu sune wis kagungan putra. Oh, ngoten. Terus lare kono wit kates. Nek kates. Kates diangkat dadi mantu mergo ngliwati ujian lantes dadi lulus mantune panjenengane. Wih, rak ngaten. Aku apa to? Mantep to sampean. Gedang. Nek gedang. Apa? Gedang iki gumreget anggone tumandang. Temanten kakung kudu wani nyekel apa-apa trampil sebab padha ngarani sapa sing trampil mesti gembil. Sapa sing gelem nyambut gawe mesti wareg. Nek janur, janur ijan wis ngarani nur kuwi cahaya. Dadi temanten kakung iki cemlorot cahayane pinaringan donga pamuji bapak saha ibu. Nek sampean biyen dadi manten kok pucet. Lah karo mikirke utang biyen. Lah biaya Pak Darsito iki ewoh ngene iki piyayi rawuh iki ngrangkul ngene kok. Iki mau Pak Bupati njih rawuh. Muga-muga sukses Pak Daryanto. Nggih. Pak Darsito, muga-muga pinaringan putra ta umuk wayah nggih. Aku mau biyen ewoh iki dibisiki sing ajangan ngene dirangkul karo tamu teko sing 15 juta gak balike ya. Ora sampean utangi dienggo ewoh kuwi apa piye? Ya dienggo ewoh ning tanggung sara ewohku dhewe ya sida rugi kok aku. Lah gak rugi ta? Lah aku ewoh kok ora kaya Pak Darsito lho. Lah pripun? Nek Pak Darsito iki praja mrajakke anak. Nek aku ewoh iki golek bathi. Oh ewoh kok golek bathi? Aku ewoh ngene kene tak tanduri wong loro tak konakoni wong jagong. Oh, wong nyumbang. Wong nyumbang. Ajeng nyumbang pinten yo? 30 kono. Jagung pinten Pak 100 monggo. Wih, dhewe-dhewe papane. Prasmanane iki beda-beda. Nek sing 30, nek sing 30. Nek sing 100 iki buahe ya ana anggur, ana melon, ana semangka, ana rambutan, ngono kuwi. Nek sing 30 iki ya buahe ya dondrong. Blimbing, ceplukan, duet. Terus sing 100 iki tak tulisi wong dahar kuwi silakan menikmati. Nek sing 30 tak tulisi duga duga. Nyatane aku bare wong ku maune duwe kijang lho saiki duwe apa? Apa coba? Rontrong. Ijen. Tak kira nek kijang rover kan. Ngawer.
Mangga. Heeh. Arep apa? Sepenepengi. Nyawa. Mbok disuwin genti jengkleng wae. Kowe jumbul? Heeh, mumbul. Saka ngene iki, saka ngene iki. Mbok sing dhuwur sisan le. Lah iya iki lho. Nanggung nek kurke niki wae. Aku ana ya, nah aku rak ya ora omong sakeno. Ya, ya aku sing jumbul ra apa-apa ya. Yen memajang amung karo ayo jubol yo. Ayo. Ya. Urung sito baleni, baleni urung sito jubol iki. Wah, baleni wis jupuk uang kok. Alasan. Kembang wae mata. Pacitan, pacitan, pacitan. Pacitan. Oh, krungoku sapiten. Awas, sampean leh ngadek, ojo cedak-cedak kono kuwi yang kore kena setrum, keriting lho. Rambutmu. leh kena setrum ngendi? Lah niki lho iki. Iki nek nyetrum. Mboten sing nek sing kenging setrum dadi keriting. Nggih, biasane niku anggrengi tak setrum sikile, itu terus rambut iki dadi keriting dhewe. Lho kok langsung jujuk nang kono? Lah nggih nyengar niki. Ya pakne ya. Heeh, biyen aku wis tau ngidak pisan dadi gek-gek saiki pindhut kene. Ya. Pacitan. Sarawi. Gugu bocah sampean iki. Ayo. Nesu. Engko bali bentuke bojoku ora karu-karuan. Sing gentak tudut penak-penak. Lah sing obat abit iki kanggep ora. Nasi omplah-omple. Panas. Udan. Panas udan panas ngaling-ngaling capeng gunung ho. Ayo iki minangkani pamundutan iki Pak Eko Bilowo saka Padepokan Surkubeng go ngrusake capeng gunung nggih.
Ayo, kudu anyar, kudu anyar. Ora kudu ana kene lagi pisan. Mboten ngarsanipun Bapak Ibu nyuwun pamundhutan Pak Darsito kedalasan garwa, mbok bilih badhe wonten pamundhutan menapa kemawon mboten sah pekewuh. Monggo paring dawuh lajeng tindak mriki napa kula sowan mriku nderek mawon. Monggo. Kenapa? Eh, oke, mong. Sowan ki wong mau awake dhewe saka kono. Ana pamundhutan iki ngono wae kok lemu. Kowe iki digolek rejeki kok manaseng-seng nem. Uang kita yo sing tanggap sasmito gak, pojok nunggu. Sasmito gak. Permasalahan aku ki, tutu menung song nopo. Yo. Kok alam gak? Menika namung pari angke mawon Pak Darsito, menawi leres monggo, menawi lepat nyuwun pangapunten. Pokoknya sing becik dipetik, sing ngolo sing kirono. Pak Darsito i maknane asmo mesti apik banget. Gue Pak Darsito ki ono tegese. Tegese nek di dasar piyayine ampuh lomo ora pelit. Darsito. Aku engko mesti diparingi mbuh pira ora ngerti. Piye? R rezekine lancar mula ora tau sing jenenge kok awel maringi sapa wae. S sesuai dengan dapukane ning alam donya sebagai lurah lan sebagai wong sing kecukupan Darma Tadrana Driya mesti ora bakal awel. Terus ingin membahagiakan keluarga dan masyarakat, makanya malam ini ada hiburan wayang kulit. Tenan kuwi ora percaya takono wis ora percaya. Ora neko-neko piyayine lugu sejahtera. Ora awel pokoke engko delong kaspare ngaku percaya wae kok ngayel kowe iki. Terus Lah ya kuwi mau ora neko-neko tur ora awel pokoke. Nggih to Pak Darsito. Diomongi kok ora ngayel. Ayo. Nggih. Nggih, namung parikan mawon. Kelap kelip lak montor mabur nek mlaku rindik jare sepeda motor. Nek dadi wong urip ojo seneng takabur, luwe becik yuk sing andhap asor. Yen iso ngono kuwi dulur, mesti akeh sedulure. Terus bal-balan menang siji ketimbang dolan ayo dong aji nek saiki apancane zaman hebat ning kok isih ana manusa sing padha nekat. Ala apa bener nek donya arep tamat ana gempa banjir kok gedene ramak kakaten kanca kabeh ayo do tobat ngeling ana sesuk lamun wis ana akhirat. Ana akhirat ora disuguh kowe donat wong sing ana kono mung gembele balae. Ayo eling marang pangeran ngeling ana nyawa iki kabeh mung gaduhan bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampir cemate dadi wong urip aja pelit lan mikir ngeling ana donya paribasan mampir sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong neng kono dulur ra ana tempate parkir ora satu ku mobil kae bapak sing agem kopiah tak sawang lenggah jumeneng katone gagah karo dulur basane ramah tamah tak dongake rezeki lancar mongko barok amin
ana ibu ngagem jilbab warna kuning. Sing ngagem jilbab tak suwun tansah eling marang Gusti Allah kang saben dina peparing. Ati kudu sabar ora kena terus muring-muring. Sae, ana meneh jilbab warnane putih, kae busana muslim jare perlambang suci. Nek aurat yakin bisa tertutup rapi, penampilan anggun disawang katon alami. Dasar ayu ditambah beriman, sopan santun basane mapan, iso mbetak nanti halal karo haram, ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an. Pinter. Ning atiku kadang rumangsa heran. Lah nopo Pak Di? Lah nek nonton sah wadon nggon aku nganggo pakaian. Oh lah pripun? Rupane ayu awak putih radi eman, ngalor ngidul ngulon ngetan mung digawe pameran. Kanggo namu to? Orang larang wong wedok aksi. Tulung dulur sing dong ati-ati. Kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi. Hati-hati. Ya tanggane ne Mbah Waluya ta. Neng nek suhin angel tak kandhani. Nyandang anggo modele bocah saiki. Apa ngenok le? Awake lemu ditambah bokonge gedhi. Tau nganggo celana pendek persis kodok ditaleni. Sembrono iki. Iki bojomu lho iki. Ana meneh bocah ABG. Nyandang anggo kok meng sak geleme dhewe. Awake lemu, cilik kaose, bareng go nyongkrok-nyongkrok persis bocah ngawe-awe bareng anu. Apa karo ngene-ngene le nyolot-nyolot. Neng sing mangkel kaya bapak ibu bojoku dhewe. Aku. Tau neng pawon meng nganggo celana sakmene. Amen silir. Nunggu geni, genine mati wae. Bareng celanane bedah genine murup dhewe bareng. Mula sampean kuwi nek ngerti bojone le nyandange ora becik ya diomongi ora mbak malah diungak. Ya kuwi pancen nyandang anggo kudu sing tertib, aja ngundang hal-hal sing negatif. Iki awak barang iki kena dicondro. Nggih to. Sikil iki kromone suku, biasane mesti kare maku-maku, paling penak nganggo sandal apa sepatu, ora kuwatir tidak beling utawa sandung watu. Kuwi pinter. Nah niki munggah nang weteng iki. Kromone padaran. Biasane mung dienggo wadah panganan. Nek kuwarek kenteng jlegrak ora karuan. Nek dong kencot telo mentah mesti doyan. Nek ngelih apa-apa doyan. Dodo iki. Dodo iki kene. Wong ku ngarep ya kasus mburi wae. Dodo iki. Dodo iki isine jantung, kaling-kalingan kulit isih dipageri balung. Ayo dijogo supaya napase landung, yen nganti loro akeh sing bingung. Angger. Di tangan. Iki tangan iki. Ndak kleru ra ager-ager. Tangan iki. Orang kok ager-ager piye to, Mbak? Aku kurang kok ager-ager. Alah ngono kok ya diterangke to ya. Lah yo sampean saiki kudu tangan iki. Tangan iki kramane asta cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, kene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena. Contone nggo ngapa, Pak? Ya ngunjuk-ngunjuke celana iki ya. Lambe kuwi kramane lesan, biasane mung dikare omong-omongan, ning aja seneng kambe dinggo rasan, nek wonge krungu dadi gegeran. Berarti nek rasan-rasan iki oleh, sing penting aja ngasih kok. Iya, rasan sing apik. Irung kuwi, irung iki kramane grana, bolongane loro, biasane ambane padha. Neng kadang irung iso nimbulke perkara. Lah ngopo? Nek digo bojone tangga. Iku ngopo to kuwi? Nek konangan nggih koyo ngono. Nek konangan lha iso ditambahi. Ya ora iki mung conto aja nganti ngono. Aja nganti ngono kuwi. Paling abot ngono sing dadi lurah. Nggih panjenengan. Ngarahke rakyat mesti lurus dan terarah. Terarah. Karo masyarakat gede cilik ramah tamah. Contone lurah kene desane Gemah Rimpang. Amin. Pak Camat, Pak Camat. Abot meneh sing dadi camat. Kerja cepat tidak boleh terlambat. Badan harus tetap selalu sehat. Itu semua demi semua masyarakat. Nek Pak Bupati.
Abot meneng ngono sing dadi bupati karo rakyat kudu gemati. Apa bibtuwe rakyat kudu lah ngerti. Biayine kudu jujur ora kersa korupsi. Bener. Sesuk ora ono sing ngendika. Abot meneng ngono dadi Pak Kiai. Esok awan sore rajin mulang ngaji. Maca sikir kuat nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri. Nek saiki nek dagelane. Dagelane. Abot meneh lak dagelane. Kudu penak runtut dirungokke. Nganti kesel iki dalan tembene. Ese. Ngejak elek iki sampean. Yo ora ana aku cuman tempe. Dagelan-dagelan liyane iki dalan sambel kok dalan tempe. Lah sambel nang tempe ya enak masare. Iya. Kuwi aja anu to, aja ganggu to iki. Omong bar sambelan yo nganggo tempe ya, Pak. Abot meneh. Abot meneh. Dagelane. Kudu penak runtut dirungokke nganti kesel iki dalan sagunge. Oh iya. Mongko iki mengkurung karuan aku pira umane. Ora sa ngono kuwi ora dhuwit sampean nganggo ngopo? Weh, lah yo nggo tuku bolongan kok lemu aneh. Anak aku nggo tuku mobil. Mobil ra ana bolongane tok surung kok piye to? Nggo tuku omah. Omah ra ning bolongane turun jaba. Nek upamane aku wong lanang tak nggo rabi. Rabi kok nek ora ndek omah apa turun jaba. Eh, iki mau tekan bolongan iki mau. Omah apa? Omah ra ana bolongane turun jaba piye? Ora maksude omah bolongan iki ra omah. Ha iya. Ha, omah apa bolongan iki? Ya omah wong. Apa nek omahmu ora bolong turun jaba. Teruske Pakne ya. Heeh. Nadian. Iya, apa suaramu? Ora patek, ayo kowe. Nadian. Ah. Musing tenan to. Lah ya kowe lah mau wis padiliki kok. Iya. Ayo. Nadian alaton. Sarasune. Saradora. Banyo bane dejaman banyong Lara
bapak. Dosi napa iki mau kaya lungos kok kene mau ngopo? Medun mau. Heeh. Mbecike rasa. Lha kok mbecike rasa? Mau rasane rapi nak saiki wis penak. Oh iya. Terus ending mangane ya mlaku. Ora lah kok jare mau ora kepenak. Lah yo medun balirene penak. Saiki kepenak. Iya, takono dhewe to mong dek saka kene rono iki urung patek penak. Saiki bareng metu saka kamar mandi iki wis penak wis rasane. Oh lah ning kamar mandi sing kepenake sapa? Lah mbuh. Asukar bisa. Ayo le. Ngendikane bisa ngendikane nggih ki wau wonten anu mah napa niku mah ngendian pamundutan jenang gula mbah ha sing minangkani monggo monggo jenengan milih sapa sing kira-kira sawangane halus. Wah ini aku rasa milih ki rauan wis kabeh kabeh halus sih karo merem wis apa sak entuke wis kabeh kepeneran ora apa-apa iya ya aja karo merem no. Tapi terbelek. Saya lebelek kan sekarang merem. Ya saya saya tak nonton si KP saya kira-kira patut di. Saya kalem, saya kalem. Wah lah kalem KP apa maju KP? Ya ini anu si lupa mau nama itu. Oke, ini kita. Kena dok cahaya kena. Kena. Awas, gelasnya disingkir ke Pak Ne? Ayo, semprati. Yo ayo maju nah ayo ayo maju menangani mampu duta ayo maju yo ayo maju nah ayo menangani mampu duta san fotoku isek cilik biyen saiki wis enak nek manu masak kok wis enak napa to nek olah-olah wis pinter no bumbune apa-apa wis enak lho kowe iki omonge fotoku isek cilik saiki wis enak iki kaya cilikanku biyen Pak Ne ya mbok nyebut cilikmu biyen iki gudike rendel ora aja tumone sak jempol-jempol brindil alah oh ya ngono-ngono sampean ya tergila-gila karo diri kowe kok nganggo kaos sport pas bolong go nudel kae adus neng kali karo aku lah keli wong loro iki critane lah kono aku ki keli ora iso nglangi kono iso lah aku karep cekelan kuwi ngrauk sikile Suhin ki dudu nak sikil kok kena apa tangane musik lo kena tangan tak kira aku ngerawak Suhin ini tak kira kena apa tak kaya ngerawak ya ini di Anggi namanya Anggi Anggi orang-orang orang melu enggak melu ngomong tuwe anak segede kengkong rantai ini orang tuwe pokok maka oke kopinya sing cetok sing cetha sampean mongke. Lah ya angge-angge orang-orang. Kek terus duwe anak segede kengkong. Ora entuk duit ora oleh nyolong. Lho. Lah ngono kuwi. Mboten ngoten niku wae nggih. Ya iki Mbak Anggi iki gawane dalange serpeng. Oh. Sinten nek dalange serpeng? Sapa serpeng dalang sapa? Suyono, sing pian ngalo Pak Ne. Oh iya. Ade ketemu. Yo minangkane pamrutan Cahayu. Nggih, senang kula. Jenang kula dibawani Mbak iki kanggo apa?
ular-ular temanten. Ular-ular iki ora arep ngular-ulari nek mergo temanten putri wis genah diular-ulari karo temanten kaku. Sampeyan ki ngarteke beda lho, konotasine banyak lho ngular-ulari ora sembrono lho. Lah pripun? Ngular-ulari, ular ya apa bos? Tegese ular-ular ki rak wejangan. Lah kaya beda kok artine. Lah iya kok wis diular-ulari karo sing kakung. Berarti diwejang karo calon garwane biyen. Nek kae ora. Aku ki ngerti iki tak luruske lho, Dik. Lah kaya ngertine ular ki ula kok. Ning ular-ular. Lah iya. Ngulolone. Iya, Mas. Iya. Mangga, Dik Anggi. Kekarane mangga krami gawane dalange serpeng iki sindene serpeng. Nah, ngono lho sindene aja gawane sindet kok padake rangsel gawane. Ora maksude. Sing dereke ngono lho. Lah wong to. Lah kowe nggawa apa lho nggo rangsel lah sindet kok digawa nggo rangsel opo iki kok. Digendong ngono. Cangkingan. Cangkingan nganti kok jarek. Gegarane wong akrami tegese paugerane wong palakrama utawa omah-omah. Lah ya dadi wong nek arep omah-omah kudu ana garane. Aku banget. Apa? Aku dirabeni Mbah Waluya wis ora bondo, ora rupa. Mung ati tok pawitane. Karo peksi. Kaya among peksi. Ngarepa bagus nek ora ndek peksi apa dadi apa? Ora lenang, ora lenang. Ngukur ora ndek peksi kok ora lenang. Alah. Akene Mbah Waluya ki ora ndek peksi ya lanang ya Pakne ya. Aku ora duwe gagak. Ayo. Amang hati yoga-yoga karo Mas Dagi ra bali kira-kira 5 dina neh. Iki saka Jakarta wingi budhale terus babarene sesuk nang kene neh tak dongak-dongake sesuk terus nang Cilacap terus nang Purwokerto terus nang Jombang terus nang Ndura sah mulih gek sapimu tak dole. Arep manfaatke yo jenengan yo nderek kok. Lupa pisang. Kena pisang. Kok pisang? Pisang. Kena pisang. Yen ga kopi no pripun. Wo ya go kene sing ngantuk banget iki teknise men ora ngantuk ngerti ora? Lek nganggo mit ki rada dingi sore kaya ngene rak jembreng ngono langsung lho. Wis genah ora ngantuk anggo ngene iki. Langsung ora iso merem to ngene iki dadi. Kok dene lho. Lek diomong iki rada gegeret muka dadi arep. Nah, ngono lho Pak. Terus iki kanca. Ayo dadi ngeneke mite kuwi do ngene iki dadi. Biasane nek ngene iki terus metu kopi. Pip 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 pip
yen nangel angel angel ka kelangkung dadi wong omah-omah iki pancen kudu digontho lan diniati tekun wong tekun bakal katekan apa sing dadi sediane. Sediane. Tan kenati. Ing ngopo ta iki? Numbas. Bedah. Apa kok njut ungak-ungak? Aku kira seneng tetulung. Lah terus sing arep kok tulungi sapa? Lah iki neng sing benike dedel nek mbok menawa njaluk tulung. Oh, dadi niken benike dedel. Tarik medhono jedhate klek-klek-klek-klek. Lah aku ki arep nulungi. Lah kok ya ora gelem ya ora apa-apa. Wong aku ki wong sosialku dhuwur. Lah ning nek ngono kuwi ki ora sampean sing nulungi kok. Mbok menawa gelem ya aku ki anak pengusaha dadi karo usaha. Wah, gayane anak. Ayo, mangga mangi. Rada rono. Nggih, asing joget, Mbah. Iya, aku ki nek kene kon joget kok. Oh, nggih. Ben ora ngantuk. Senengku Oh,
suci suci jenang kula atur nuwun mungkin dados sopan libur sak wetah wis iki wau sing pamundutan niku Mbak napa niku GBG ASMR Gubuk Asmara PDNKNK oh PDNKNK Bedang Kuning ya lo Gubuk Asmara Gubuk Asmara sapa arep dipilih sapa jenengan sik ndaulat sinten sik sinten iki Gubuk Asmara iki senengane gendrone iki kok gendole pripun ta kuwi sing sing tengah kuwi lho oh ayo nduk kene nduk ayo Gubuk Asmara apa mundur tak di rumah Sepote anyar. Anyar. Mas Dam menika salam-salam nggih. Yeah. Menika salam katur keluarga ngunut lor menika pejenenganipun Pak Nardi sak brayat sami mirsani menika wonten Mas Erik ugi Mas Uyit lan sedaya kemawon. Yeah. Menika paguyupan duduh-duduh kabeh banget. Oh, paguyupan. Paguyupan duduh-duduh. Lah kae sing do mirsani kae lho. Kae nang wong 70 ning sing wis dadi duduh 30. Oh, anu berarti ki paguyupan D2. Apa kuwi? Lah ya duduh, duduh. Duduh-duduh. Enjeh, sugeng cegah wungon. Nggih. Kopi kantuk kintunan lelagon saking gendrone. Lagi mau sama Pak mau kacau-kacau dong tentang gendong. Kalian ini kok salam wonten ing Donggres no Pak Sarjono, lajeng Pak Slamet, lajeng sedaya ingkang wonten ing angkringan men kabeh dolaris. Nggih. Amin. Monggo iki ya ana sing numplek bareng, nggih monggo sampun. Apa sing numplek? Mbah. Ya minangkane pamrutan Gubuk Asmara. Oke, sing lagune ngetitek kowe. Iso ora sampean? Yen liwat golek utang. Yen liwat aku kelingan. Oh ya kelingan le golek utangan kuwi mau. Dek, kadi golekmu apa, Dek? Niki? Heeh. Nggih, enggak jeng diagem napa pripun? Ora aku meng anu kok kaya ngene mega. Iya iya kate alah. Wong ya ora ngenangi bokong sewengi wae kok ya rasane mulus-mulus lho. Men cedak tilas bokong. Oh la iya mulakno kuwi. Aja aja aja. Eh samane nek dingle bojo klone ora ngene iki modele. Lah kepiye? Ngene iki to ana rite kena dibuka. Terus disani lemper. Lemper. Wong ewu kuwi clemut-clemut lebokke kono kuwi wis dilereke rek sewengi dilungguhi nggo nyinden. Lah tekan omah ki tak buka ki lengkere kuwi biru kabeh. Ora kok biru piye? Mbah maune ya putih kae barang dilungguhi sewengi kok iso biru. Rewasane nang racune apa? Barang tak goreng tak pangan tak telu lah aku kliyong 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 kok ambune karbit aku yang belerang belerang ah ini Mbak Fia Mbak ini Mbak Fia Mbak Patro aku lengene gedawan tadi leng aku kebaya ora apa-apa nak sesuk nguduri gede lah nggih nguduri panjang tangan lah kuwi wis gede lho lah iki ki SD aku ki SMP dek. Ya, sesuk mbasan SMA rada gede meneh, rada gede. Dadi sesuk ki sedeng iki ki ora ndadak nyilik. Yeah. Oh, dadi ngemong sesuk. Nggih. Ana Mbak Pia kok semene gedene. Mbak Pia kok Mbak Pia. Mbak Pia, Mbah niki Mbah. Nek sak siji wae ora iso sak drus. Mbak Pia, monggo. Mbak Pia. Nggih. Yo. Napa to niki wau Mbah? Napa Gubuk Asmara ya? Gubuk Asmara. Oh, kelangenane kula nggih. Ah iya, jare seneng amu Gubuk Asmara. Ora ora kok senengane, kenangan. Oh. Arep kumpul kuwi kenangan. Ora ning gubuk ya. Lah endi? Mbah, rapete ning semak-semak. Malang. Dibawani mboten nggih. Heeh, bawani lumayan komplit. Nyingkar nyingkur jan luwesir iki nek omong ki suarane gedhi ngopo ngono kuwi nek nembang ya iso ngelengking jan ana bocah kok luwese kaya duit kok kaya duit mbah lho duit ki sing paling luwes sak ngalam donya ki duit. Oh, lah kok iso? Lah nggo bayar esuk kaya luwes, tengah wengi ya luwes. Luwes.
awan ya luwes ora aneh kok duit ki ora luwes ki nggo ngopo-ngopo luwes percaya aku. Wong bagus ki kalah karo duit. Duit. Oh iya nak aku ya pilih duit. Andane kok ngeyel. Ya nak. Mimitane nyingkar nyingku kimpul yang gerle nembang iki ngopo telas iki nek upamane sing duwe swara iki kaya ngene iki aku no piye pakne halah kok iyalah anu mbah anu dhe nek panjenengan kan gajah wonten ngoten wah wis genah duh ngefuan kabeh karo jenengan mesti nggih pagi medun wis wah suwir munggah panggung ngono mesti dilempari langsung oh serang kula dadi hati ngoten wis pokoke wis ngefan karo kandhani kok tujune kok ya ora lho ora ding bojoku wis tau ya bawa ngene iki nang Jakarta entuk 7 juta wis bawa ngene sawerane 7 juta mbah ngono gadekke sertifikat karo tak kira ki saweran 7 juta tenan anggere jenengan di swara ngene iki apik tenan wong ya modale dhewe-dhewe kok dilangkeh no kelebihan dan kekurangan mas kaya ngene tenan kok nak swaraku kok ngene iki bojoku terus ora tau lunga wah tak pengen gawe lawuh nek di swara kok ngene iki men tak kon liwethok tak kon bawa ning ngandriku aku mangan segotok pon warek nggih mbah wis rasane kaya lawuh gombal anumpal nganti gombal wis nek warek basa mrikine pripun mbah tuwuk sing mau nika nggih iya tuwuk ora aku mau krungu jenengan ra muni tuwuk wis tuwuk nyong tuwuk nek mone ya kencot tapi nyonge siki ya tuwuk dah aja kaya kaya aja digenah-genah nak aja kaya kowe mau cocok banget ning gumik kok iso ana rekamane aja sok lingesan yen ke sone ini tak gumuni sone lho Mas Da. Pripun, Mbah? Bening ra tau bengeng antep jos penak ning talingan. Sok jos tenan. Iki sewane pira ya, Pak? Wah, son ki anggere apik tengere gampang. Apa? Son ki nek apik aku muni yo ngono nggon salon ki nggih, ngono wis apik. Coba, Mbah. Aku karo Pak Darsito ki aku mung diwa anu matur 7 juta, Pak. Nek gelem ya semene ra gelem ya wis ngono nek nggon salon kuwi ngono. Tresna tulus natyan ingku bekas mara benangan ing pamundutan kubuk asmara mosi ASMR GBK ayo men kimpul seneng langsung terakhiran. Weh. Ya. Ya.
buntute bareng. Ora apa-apa. Kimpul apa? Jan semangat e Mas Kimpul. Kimpul ki, Kimpul ki, Kimpul akhire sing nembang iki karo kendangku. Aku ra nggateke iki. Saking semangate, saking semangate. Saking leo. Ora piyagane Mas Da iki jan semangat-semangat lho. Ayo. Ora ana sing ngantuk. Kecuali. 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 Ora apa-apa. Karang yo lembur terus kok yo. Aja ndelik kono mbandak kelang-kaling gunung. Ngantuk iki yo ora apa-apa. Ning sini kuwi. Mriki lambe. Iki lho dintene putumu iki lho. Wis kowe gek do teng grigul wong loro ngono. Do teng grigul. Iki tak ujo men ngigul dhewe yo. Iya. Bareng tinggu goyang pargio terus pargio kimpul rogi pargio alon-alon nak kejepit no iki ki mbah pernah no mbah kendange meneng kok ngene ku kaya mompo monggo wes wes ora apa-apa aman jan ya ampun wes ora sah pargio nek bediat kabeh iki kondekan lha sing ati-ati to no sesuk neh ki aja nganggur nganggo peniti lah ngagene napa ku duh nganggo linggis oh jebul kene iki ada linggis ya ana linggis aja tetanah satrini apa salam dari keluarga besar Ciketing Udi Pak Sarwidi salam titip salam kanggo rencang-rencang. Nggih, matur nuwun, salamipun. Nggih. Iya.
Iki arep wis po terus. Nderek mawon. Aku manut jenengan, Mbak. Lho, mboten jenengan mawon kula manut. Sing murba panjenengan kok. Oh iya. Nek nek ngono tak teruske lakon iki. Nggih. Iki juk akeh lakone juk dawa. Nggih. Kok ndak naik kepedhot ndak ora sae. Leres. Aku kok wis anggene dilairke ngono wae wis. Nderek ndedonga mugi panjenenganipun amangku gati kali sing sami kula tansah jumbu ingkang kinayu sembodo ingkang ten sedya. Warga mriki saestu wonten paribasan 4 terus 5 nek kula lepat saestu nyuwun pangapura. Kene menika semoga kalian singakan Masda menapa ingkang dados cariyosipun. Matur nuwun. Semoga kagem dawuh. Karjenan langening pamyat. Pusana suta kang maneka. Arno Ranggeng Kencana Retna Bro Bandera Layu Komitet Sinrang Pangre Sing Maruto maraning piat manggen kumlebeting duwaja Soprasto kayu kangga prapal puspita andraheng bumi Ron mawara katyubeng angin Bukilo ambar sumebar Iku sak nyatane